saben dina mung ngalamun angen-angen marang yai dina iki kok elok banget to, Dik. Pripun, Mas? Sejene Sinoman melu nyuting iki sing nyuting kok kembar karo sing ketipu sing ngendang. Kae KW. Oh, KW. Kae sing Rahmat asli. Sing asli sing ndi? Kae sing asli. Sing asli sing kae. Terus kae sing KW kae tiru-tiru asline, Mas. Oh, lah campur sari Putra Wijaya iki kagungane sapa? Jare nggone Rahmat. Oh, sing asli kono. Berarti Lah. awakmu sing KW. Lah, Mulya. Oh, sing KW iki. Oh iya, sing Lah ngendang nggon berarti. banner nang nggon MMT kok tulisane Kimin. Lah sing ndi? Nah, Kimin iki sing ndi? Pimpinane oke iki. Kok sarwa bingung. Ketoke, Mas. Kok nek ning kene pimpinane Pak Kime. Pimpinan. Yo, Pimpinan, ora kimpinan. Ngono kok. Pimpinan iki padha karo kentua. Kudu. Apa Dik? Kudu gendut. Lah apa? Alah. Apa jenenge Ketua kae? ki sing muni kae to. Apa jenenge kae? Ketua. Iya kuwi. Kok iya. Ketua ki piye to? Rasa diperjelas. Arep urip bebarengan bunga susah dilakoni apa tega mring pun kakang ati kurang bisa lali gung nyumanggaaken cahayu sareng kanca-kanca Putra Wijaya. Aduh, men ya, Mas. Urung temu pokoke nggo kanca-kanca Nugroho semangat wong ya kabeh iki kaitane karo piranti elektronik kok, Nduk. Nggih, Sing Mas. sabar pokoke Nggih. semangat nggo kanca-kanca Nugroho Son. Saben. Sepira ta? Meneng kok. Iya. Kleru meneh. Udut ta. Saben dina
Lukisannya Nugroho tenan apa udu? Tenan. Lho iki kok tulisane nggon kaos iki cap gajah. Lu malah mubeng nyang ndi tolik kowe kok. Minyak telon nih mas. Oh. Oh ya ngubengi omah. Pancen syaraté ya ben ngono ya ben ra apa-apa ya. Nek nggonku ngubengi omah ora nggo klambi mas. Oh malahan. Nek nggon aku malah karo suyah barang. Masa iya? Kok ya enak-enak wae. Ya kanca-kanca budgetne. Tetembangan